Bahia, outra. Thank you.
Anak itu rumah sae wangi dan hayu luput tang lara luput ta pilai teman derno maling ngado tangra mereng walak mami guno tutupan derno samyo bali saking lomo tan samyo mirudo welasate pandu lune paning wesitowo sarta kalalu to saking brodo lu aing lepas sangat songelan dan waneng roh lemah miring dati pake pone jenetran tawito dari dadyo sariro layu rumak soing molekat dadyo sariro tunggal utakku bhagya doises
ngucap ku Nabi Musa. Wah, yae. Sing nang jero kalangan lungguh. Sing nang jero kalangan lungguh. Tulung sing nang jero kalangan lungguh. Ammo Jaya Prata Singa Baro Pranyata Ambebayani Gerang-gerang Tang Kenapi Nyo bendota ono watairo tur anggoro hangga suwo gawe tunaning sesama yen leno kenapa lali thank you.
juru galangan lubuh bebena. Mami anak putu ojo satu korebe lano jokarep ring bepaes dunyo siang dalu dene po jenurep bakal mangke toko. Yen tindak kudu tumule mrengkang nang kirine ro kadya mesti katalupen iku arane waspada yen tok ana bebaya sumadya saderengipun bakal mangke karang harta. Sampun kata engkang bukti sinten ta engkang sembrono mesti nampi ganjarane awet maneka sanadyo kata nuruti peta koro piti jambu nuruti karo sopri ongo prayogane wong urip kudu ngerti papan mapakake ing ragane anget ana kalpran nang jagat setraungan saka gedhene payakmu mundha ingin wana jondetowo loro mati desa kang dadi kembang bimbang